Aduh, lilipan apa sih ki? Bune! Bune! Apa sih Pak M? Bengok-bengok wae ah. Aduh. Jaluk tolong aku dijogoke obat tetes mripat, kono mripatku kelilipan ki pedes banget. Yang tak teli. Alah wis rapopo. Oh. Jadi wong ki makane aduh sing resik, njuk sering-sering berwudu, api jadi mripate resik, terus jaga pandangan. Oh. Jangan suka ngeliat cewek-cewek cantik bohai seksi makanya jadi matanya gampang kelilipan. Hah, itu dik wong lanang kowe ah. Heeh. Mungkin kaya ngono nek pedes malah kok. Ya kan ibu-ibu. Gini-gini, Pak. Bisa-bisa gini. Iya, tak bijeti. Alhamdulillah. Pak, jebule. Usah ubane. Tak cabut ya, Pak. Eh, aja bune. Kena ngopo? Iki iso dadi tondo, awake dhewe wis mendekati ajal, bune. Maksudnya? Lah. Kan tanda-tanda kematian ku diantaranya salah-salah rambutnya putih. Kan ana lagune, masuk kira ngerti sih? Iya, Pak. Rambute wis putih, tondo yen arep mulih. Emang mulih nang endi? Ya mulih ning rahmatullah lah. Pangkuane Gusti Allah. Ana meneh lagune. Apa kuwi? Mripate wis bawur, tondo ning alam kubur. Mripate wis bawur. Mulane aja dikukur-kukur. Saru. Lagu-lagu ape-ape kok malah gue guyon kayak gini bisa temen. Sebel ah. Waduh. Gini. Gue ngetak aku yo. Udah Pak, kuki bapak lagi kan duwur. Nuduh-nuduh barang. Lagian aku harap ngetak. Orang kayak ngono, ngene, gelem. Mah, ini bisa dibayar ah. Makane nyala-nyala aku terus. Ora plak-plak tok ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, jeng idot. Oh. Apa kuwi? Iki lho Bu Babin, aku nggawa masakan gawe jenengan. Aduh, kok repot-repot sih. Matur nuwun, jadi enak. Eh, Bune. Kowe nek basa-basi aja kaya ngono. Mosok jadi enak sing bener kuwi jadi enggak enak nih. Ngono lho. Ah, iki. Alah, aku rasane basa-basi kudu poin jadi wong, ya kan? Mbak Idos, matur nuwun wis diparingi masakan barang anjenengan iki. Sami-sami Pak Babin, kan kita tetangga, harus saling berbagi. Oh. Nah, iki bener Mbak Ibu nih. Kita sebagai sesama tetangga itu kudu saling berbagi. Apa meneh pas masak? Iya kan? Ambune nganti tekan tanggane. Sebisa mungkin kita harus berbagi, Bune. Oh, kudu ya, Pak. Iya, apa meneh nek masakan iki nganti mambune tekan ngendi-ngendi? Ya kok koyo goreng rese. Goreng iwak. Lah ki ambune kan tekan ngendi-ngendi? Ya sebisa mungkin kita berbagi tangane. Aja sampe kuwi marake tanggane kepengin tok. Ya, anake nangis kepengin. Kan masake. Itu. Ya sampun Pak Babin, Bu Babin, kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Apian temen ditunggu. Ya, wis bali. Iki kepiye wadahe Pak? Tenang, rasa bingung. Engko, aku sing balik lek bune, sekalian ngitung-ngitung dolan nang mbake ya. Oh, ngono, wangi. Nih, wani, wani, iki, wani. Guyon, guyon. Ayo dibangan yuk. Aku ngeleh. Rasa ngamuk koyo ngono ngamuk kowe iki ah. Ayo. Kene. Gue masak sego pura. Masak. Ayo cepet ah, ngeleh iki. Pas banget. Ayo kene iki. Podo mangan. Heeh. Iki. Ayo. Ah, engko nek wis gede tak dol nang pasar. Ngoti kuliane. Sekarang majikanmu ki. Yo duite pas-pasan. Hah? Jadi yo kudu menghasilkan. Yo salah satu carane iki dodolan pitik. Ayo. Ben wae sesuk nek aku kepengen sesuatu ora ndek duit, tak dol pitike pae. Mancing oke. Aduh. Sore iki mangan apa ya? Aku kan rumah masak. Engko pae bali. Aduh, lali meneh.
Aha. Aku tahu. Ini dia senjataku. Eh, Bu Babin. Bakulo. Arep nangan deh. Arep nangan Bu Babin. Arep ngopo? Arep nyilih duit. Duit nggo apa? Kanggo mangan Bu Babin. Lah weteng ku luwe. Oh, piro sih, Mbah? Ah, nyilih 10.000 wae. 10.000. Hah, Mbah kulo, mendingan ra usah nyilih duit yo. Nek Mbah kulo arep mangan enak, kenyang, gampang. Melu aku wae, gelem ora? Gelem. Beneran? Yoi. Oke. Ki, cekal iki. Yo. Engko follow me. Makan enak. Mangan enak. Mangan Nina. Ayo, ikut aku. Lumayan ya, Mbah? Ya iya. Mbah, Riko entu apa wae, Mbah? Lili goreng, tempe bacem, oseng-oseng cangkang brinjo. Waalaikumsalam. Bunda, kowe ngopo nek kene karo Mbah kula? Aku lagi golek lawuh. Yo ing, golek lawuh Pak Babi. Lah kuwi entuk apa kowe, Bunda? Oh, iki ayam goreng karo sayur lodeh, Pak. Hah? Kowe ngerti wae kesukaanku. Wis ayo nang Bali, aku wetenge ngeleh iki. Sedina dines, ora mangan. Ayo. Aduh, engko sik, Pak. Yo ing, Pak Babi. Enteni sik. Enteni apa mana sih? Enteni rendang. Hah? Wah, yo ing. Guri. Ini pesan rendang. Ora, Pak. Aku ki karo Mbah kulo keliling kampung ya, Mbah ya. Yo. Golek lauk. Masakan tonggone. Kita ngendus-ngendus ya, Mbah. Yo. Hah? Maksudnya kepiye sih, Bune? Lah, kan Pak ngomong. Ya, Mbah ya? Yo. Barang siapa yang sedang memasak masakan, terus aromanya tercium tetangganya, maka dia harusnya memberi masakan itu kepada tetangganya. Lah, aku njalu deh. Aduh, konsepnya orang ngono juga kali, Bune. Tapi tetangga dekat. Nanti tetangga ada rono-rono njalu-njalu gue jenis ngemis, Bune. Oh, ngono, Pak. Iya lah, Bune. Maksudnya ada tukang njalu-njalu rono-rono ini sini-sini. Konsepnya orang ngono juga. Terus berarti orang turun ada ngendus-ngendus ini. Udah aku, Pak, yang ngendus. Emang siapa yang ngendus? Yoi, aku spesialis bagian ngendus-ngendus. Oh, no, wae. Wis ngene Mbah kula. Jenengan sesuk melu aku ning kantor, ya kan? Tak jai ben iso dadi bagian dari anggota kepolisian sing bagian ngendus-ngendus. Memang bagian apa, Pak Win? Bagian pelacakan, Mbah. Maksudnya anjing pelacak. Yoi, waduh. Ojo Bune. Iya enggak apa-apa sih. Kene wis teh. Ya kan anaknya nangis kepengin. Kan masak iki. Itu. Iya. Ya sampun Pak Babin, Bu Babin, kula badhe nyuwun pamit. Nyuwun pamit nggih. Assalamualaikum. Kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum. Nggih, kula badhe nyuwun pamit. Udah aku Pak sing ngendus. Emang siapa sing ngendus? Yoi, aku Pak Babin. Aku can bagian ngendus-ngendus. Aku yoi, spesialisasi. Aku spesialis bagian ngendus-ngendus. Yoi, action. Yoi Pak Babin, aku spesialis. Aku sing bagian ngendus, aku spesialis bagian ngendus. Angel.